Budi. Iya. Nggih, monggo nika salajengipun nggih Pak Mundut. Napa Bu? Tanjung Perak. Tanjung Perak, Bu. Oh iya kowe. Mau enek campur anu, enek samping Gunung Jengleng mau. Oh nggih. Nggih mengke nggih Tanjung Perak. Mengke Mbak Gentari. Heeh. Niku Tanjung Perak. Lah niki sing nanjane Dangdut sing Pak, dangdut. asli-asli. Ya, dasarnya iki di live streaming mbok limbuk saka Solo, lan uga YouTube Malik Ngawi official. Oke, Malik. Malik. Nah. Ya, samping gunung nggih. Sampai Gunung Kali sinten? Mbak Indah no. Indah. Mbak Indah no. Oke, Mbak Indah. Mbak Indah Sleman. Ya. Coba Mbak Indah, tanjake apa iki? Sleman kok Magelang pun beda nggih. Sleman. Sleman kabupaten pun beda. Mau mampir teng griya. Monggo. Nggih. Mbak pelaturi jumeneng nggih. Monggo Mbak Indah. Nah. Caping gunung dijenggleng nggih. Jenggleng nggih, Bu. Nah, coba. Kowe jenggleng biasanya kan jenggleng Mbak Gentari, jenggleng Lala, jenggleng Maya, saiki jenggleng Mbak Indah. Iya. Nggih, sing alus mawon nggih. Wau kula niku piyayi alus. Mboten jenengan wau kalih Mbak Gentari kasar ngoten lho, Mas. Karakter piyayine pun beda. Kadang jenengan niku mboten iso dikasar. Dialus. Tapi jenglenge kudu kasar. Lho kok saged? Lho, jane saben bengi dijengglenge mung nggih. Jenengan kali ibu-ibu mawon niku pun kompak niku lho. Ayo. Sing kuning iki kaya bojoku. Allah. Jane mboten kok kula ngece estu bojo kula rong mono niku. Angger mulih numpak angkot kok pasar padu karo kernet. Lah ngopo? Ditung telu. Ditung telu. Ya coba. Bawane, Mbak. Nah. Selindro we. Selindro, Sandra. Jenengan kula ki ngertos nika ki persis karo bojomu tapi yo aja ngono lho. Lek seneng jaket iki. Kene kene sing jengglenge gugup kok kono malah. Bu, nek kula ra trima, kula minta pertanggungjawaban. Ora gelem tak tanggung jawab kok. Aku wedi yen diamuk bojone. Ya. Pocir. Yen memaca. Nah. Oh, nantang perkara. Ayo. Allah, untuk mangsa iki gareng iki. Pripun Pak? Bu, ngajeng nggih. Ngapunten le garwane mengke kula mung guyon mboten tenanan iki. Wah, terus. Ayo wes, ayo. Ayo nang kono ya ora apa-apa. Yo. Ayo. Mbak Endah. Semangat, Mbak. Penontonnya semangat kok. Ayo. Mongkara janur kuning Pak ya mong sing jengleng aku to Mbak Indah. Lah aku sing jengleng wong sak desa menreles. Kang Gareng itu encan iki. tidak ingat usia. Dan